Wala ya juzulan ora wenang lahu kedue eman apa musyahadatul mungkari ningali kemungkaran min ghairi hajatin saking tanpa hajat iktidarun kelawan alasan bi annahu kelawan seduhune eman iku ajizun apes wali hadza. Jadi artinya kita itu melihat kemungkaran itu ndak boleh. Jadi melihat kemungkaran itu tidak boleh, ya, kecuali ada kebutuhan yang mendesak. Maksudnya kita melihat kemungkaran di situ kita diam, ya memang tidak berani, memang tidak berani ngomong ya. Tapi kita di situ itu meopo, ya, loh maksudnya. Jadi yang eneng kebutuhan, ya sembuh apa nyilak barang opo piye ya, yang memang itu kebutuhan, hajat itu. Atau justru kita akan amar ma'ruf nahi munkar di situ. Jadi hadir boleh. Satu hajat. Ya memang kebutuhan hidup, apa nyilek duit apa piye, apa ngongkon mergawe apa piye. Dua, ya memang kita hadir di situ akan amar ma'ruf nahi munkar. Selain itu ndak boleh datang gitu. Nah maka dari itu yaitu wong sing ya eneng sing wis meneng. Ya rekreasi nanti ya nemeni wali songo salah gue mampir Borobudur bareng gih lomba tendere itu ya iya ya memang masuk Borobudur itu ya tempat penyembahan orang kafir dan saya ndak mungkin kan di sana ngomong eh wong akeh ngene iki nyembah reco nyembah brahola ngene iki misalnya gitu iki ndak boleh kan ndak mungkin kan ngomong itu. Nah kecuali kalau kita datang ke sana ya ada kebutuhan yang mendesak ya sebuah urusan bisnis atau urusan apa kan itu kan hajat namanya. Kemudian nomor dua adalah justru akan berkata begitu. Wali hadza lan kranane mengkono-mengkono laya juzu ikhtaro milih sapa jamaatun ulama akeh minas salafi saking ulama salaf al uzlata ing uzlah li musyahadatihim krana oleh ningali salaf al mungkaroti ing kemungkaran fil aswaqi ing dalam pira-pira pasar wal a'yadi lan pira-pira riyoyo wal majami ilan gun kumpul wa ajihim lan apese salaf anit taghyiri saking ngowahi wa hadza utawi iki-iki keadaan ikhtaro jama'atun ila akhirih iku taktadi napa niku yak tadi natrapi apa hadza luzumal hajri ing wajibe hijrah lil khalqi kedue makhluk wali hadza lan karenane mengkono-mengkono napa niki wau tak tadi utawa yak tadi luzumal hajri qala dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz rahimahullah masaha ora lelono sapa aswahu pira-pira wong kang lelono wa khalau lan padha ninggalake sapa suwah durahum ing omahe suwah wa auladahum lan anake suwah illa bimislimah angin sebab sak padane barang nazala kang temurun apa ma bina ing ingsun khina ra'au arikalane padha weruh sapa kaum asyara ing Allah qadduharo teman-teman wis pertela apa syar wal khairo lan ing kebagusan qadin darasa kang teman-teman wis napa niku lebur apa khair waro aulan padha ningali sapa salaf annahu satuhune napa niku annahu satuhune kaul misale ngoten utawa barang hak iku layuk balu ora den tromo ora ditompo apa hak miman sanging wong takalama kang omongan sapa man waro aulan padha ningali sapa salaf alfitana ing pro-pro fitnah walam yakmanu lan ora rumangsa aman sapa salaf antak tarihi ing yanto anyar teko him ing salaf wa ayan zila ing yanto temurun apa al azabu siksa bi ulaikal qaumi ing mengkono-mengkono kaum fala yaslamu namangka ora rumangsa slamet sapa salaf minhu saking azab farau mongko padha duweni pendapat sapa ulama salaf anna mujawaratas sibai setuhune tetanggan kewan kang galak wa aklal bakulan mangan janganan nggih rarambak rarambanan
iku khairun luwih bagus mimmu jawarati haula ikatibang sangking tetanggan ing mengkono-mengkono kaum. Nggih niki wau fasaqah zulamah niki wau. Nggih utawa nggih kaum ngoten mawon. Fi naimihim ing dalem olae enak-enakan kaum, enak-enakan nggih kaum zulamah niki wau. Summa qara'a mangka nuli maca sapa Umar bin Abdul Aziz fafirru ilallah. Fafirru mangka mlayu sapa sira kabeh ilallahi maring Allah. Inni setuhun ingsun lakum kedue sira kabeh minhu saking Allah iku nadzirun. Wong kang meden-medeni mubinun kang mertelaaken. Qala dawu sapa Umar fafarra mangka mlayu sapa kaumun kaum falaula malamun ora ana. Utawi barang ja'ala kang dadiake sapa Allahu Allah jallamuhu agung apa sanahu pengalame Allah fin nubuwati ing dalam kenabian minasiri sanging rahasia laqulna yakti dawuh sapa ingsun mahum ora ana utawi wong awam iku bi afdola kelawan luweh utama min haula ikatibang sanging mengkono-mengkono ulama utawa salaf. Fima ing dalam barang balago kang tumeka apa mana ing ingsun annal malaikata setuhune malaikat alaihi musallam iku latal koyekti iku latalak koyekti mapak sapa malaikat hum ing salaf watu sofihu lan salaman sapa malaikat hum ing as-salaf wasahabu utawi mego wasiba ulan kewan kang galak iku tamuru liwat apa sibak bi ahadihim ketemu kelawan salah sujine salaf ulama-ulama salaf para wali sing padha urip nang lereng-lerengane gunung nyingkrih sangka menungso ketemu bi ahadihim kelawan salah sujine salaf fayunadi mongko undang-undang sapa ahad ha ing asibak fatujibu mongko nyembadani uta teka sapa sibak hu ing ahad wayas alulan takon sapa ahad ha ing sibak aina anondi umirti den perintah sapa sira fatuh biruhu mongko aweh kabar sapa sibakhu ing ahad walai salan khali ora ana sapa ahad iku binabiyin nabi. Dados zaman Umar bin Abdul Aziz niku nggih niku wonten para wali para ulama para sing tiyang saleh-saleh sing padha nyingkrih sangka menungso sing hidup di hutan-hutan di tepi-tepi gunung ngaten niku. Jadi nggih niku Umar bin Abdul Aziz menyaksikan diri salah satunya nggih ning macan liwat niki ya diawe niki ya moro dilus-lus niku nggih mantuk-mantuk itu terjadi pada zaman itu ngoten niku. Ngono ya ditakoki laweng penanti badhe teng desa mriku niku sibak niku nggih. Gini kondo badhe teng desa mereka ya yes, terus padahal orang itu bukan nabi dirine Sayyidina Umar bin Abdul Aziz walaisa bin nabiyin padahal orang itu bukan nabi.